Jareku ki nyrimpet. Oh, jareke nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Mengko ya, nek pengen kuwi mengko. Oh, tak kira nganone. Oh, kuwi cangkem elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Ambine. Sing jeneng anu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Asale ora iso nganggo tembung anu. Lah apa? Ayo oh tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek bringos kok. Ana wae kok mirung tukul. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong gonamu tok kerok ora arep omong aku kok. Lah le omong nek jelas tenan kok. Jelas, Din. Kula. Kowe mau teko jam pira? Kula jam pira mau ya sah? Jam 6. Jam 6. Transit nendi? Ten stadion. Karo sapa? Kalih kanca-kanca. Apa kaya iki? Eh? Piye? Ora cetha to? Mboten e. Pripun? Pri. Jam pira teko kene? Jam 6. Karo sapa? Kanca-kanca. Numpak apa? Numpak bis. Basikan ngurung. Eh? Wong nemu gampang mengge-mengge lho kowe. Bawa ngono iki ambegamu ketok lho, Din. Lah iku waregene soal permen bakmi. Wo, ayo diutahke. Kok bar mangan kok diutahke piye? Tadai. Pat. Nek mandu ngono mandu tak otahne. Ora kejem-kejem Din ora. Lah sinten? Ah bojomu melu modho kok. Pripun le modho? Aku mung gak undak-undak glug-glug-glug. Napa? Ngono kuwi. Ya mbok aku ora ngerti ungkapan iki meng ngono kuwi, tapi kan itu ungkapan penyesalan. Iki iki tekne wingi njaluk urung tak nehi. Oh, arek perkara kuwi aku ora ngerti. Kuwi masalah keluarga, aku ora melu-melu. Apa aku kok nembungke ya ora mungkin ta? Hatine enten niku nek rutine niku sok. Ayo berarti kagol pisan. Sok mencucu-mencucu niku. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebab e apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten niku. Lah jenengan kok ya gatekke kula nganggo androk iki ngopo? Lah aku iki meng gagas cah iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin ya. Mesti. Ingin ngopo? Aku iki wis tuwa titis. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor rezek nyamuk. Ora. Manuke bojone sampean nyapa? Manuke bojoku ucul. Aduh. Ucul sampean sampean nyantai. Gini gulu. Iya, piye maksudnya kok iso ucul kok sampean nangis sih lho. Wis to, umpamane manuke bojone sampean ucul, carilah manuk yang lain yang bisa mengkemi. Sing manuke bojoku kuwi luar biasa to. Mas ora kaya manuk-manuk liyane. Gedhit. Gedhi. Ora pati to. Ora gedhi jane ya. Cilik mas manuke bojoku. Wah, aku mari-mari. Lah rasa baron kok ge ayo ge ayo ngono. Ayo ora apa-apa yo. Kok sik ngono sik. Sampe gunung. Jenglenge ra. Oh. Ya jenglenge dhewe. Wah, kuwi. Langsung kaya ngono. Kuwi nek dijengklek wong semene iso mulai mbegagah nang aja arek. Maksudnya maksudnya ki ya dijengklek ngono lho. Iya. Ayo. Aku kepengen jajal mas. Ojo. Bok Rene toh, aku ki. Ojo. Bah, ojo. Gandeng. Ojo piye toh? Gandeng, Din. Ojo. Halo. Ayo toh Mbok Rene dilit sedilit wae wis. Nyawang kok karo aku lho, Mas. Apa ya ora maneh-maneh kok ngene kok diemo iki? Ya piye ya? Biasane kepenak sing kaya niku apa kepenak sing biasane? Nek gedruk kali boten. Apa kaya? Ketok kaya? Mengko nek digedruk na terus nyong mlebune ora pas kepriwe pak? Ngene kaya, ngene kaya, ngene kaya, ngene kaya apa? Rika meneng bae lah coba ya. Inyong sing gedruk karo sing lebok. Nah. Oh, berarti engko Rika sing ngabani ya. Siap. Nek arep mlebu kaya kowe ngono ya. Ya.
Ya. Nggih, pokoke kula diabani wis. Siap wis kok tak abarane. Kiye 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 kiye. Eh? Cilit. Wah, nanggung. Ya ya suwe. Ah, suwe engko nek nganti sore ra iso muleh. Ya sedengan. Sedengan? Sedengan kurang aku. Ya engko baleni meneh. Bulan bali kok cah rapal. Hei, keresmu wis mudan mudut kuwi. Kowe kok yo melu rewel lho ya. Waduh, mongko nggonku ra bingung kok ngene cuk. Wis ngono. Aja tok turuti ya, Kiai. Aja. Jenenge sapa kuwi? Oh, Modot iki. Oh, berarti jenenge Senggol Modot, Den Mas. Apa kuwi? Aku iki kangen lho. Karo jenengan. Sing kangen iki apa? Untumu. Jenengan ki pas roman karo aku ora duwe untung ngono ki yo kan ketoke piye ngono lho. Jajal kok piye. Mulane sesuk disudo awake. Mau nganggo katok apa? Apa? Tidur mau yo jan didelokke wis ngomlaku awake obah kabeh. Lah nek ora obah yo piye masuk awak ora obah iki teneh piye? Lah ning lek mlaku wong kowe iki lemu-lemu mlaku kemayu e. Ora ya biasa. Hah? Apa? Kowe iki slemu lemu mlaku dintul-ntul lho nek mlebu. Aku main di bawah, aku cuma ambil anu kok minum ka. Ya ora. Kayak enggak teke barang apa? Aku iki pas mengo. Ah, dasare ya seneng kowe. Delokke ya seneng ta? Aku kaya nadai ngono lho. Turun jempong. Ketok katok ya ora ditutupi to ya. Nek telu ora lali, Pak. Nah iya. Ora rasa. Ora dihubung laler. Aku pokoke rabi karo kowe ra sudi wae ra doyan karo aku. Aku ya ngono, duwe bocah kaya awakmu tak tugel buntutmu ra uncal-uncale. Sing sudi rabi ambek kowe iki apa? Heh, umpama aku rabi karo kowe tak kono tirung ben nyepor, ora sudi meteng anakmu. Aku dhewe bocok kaya kowe akhire meteng anakmu tak mengke mercon. Apa ne?